Pak Bayu, Pak Mas Pesek yang ada di Jogja. Salam kepada macam Pak Kader dari Drojok saking Pak Abel ya. Pak Kader dari Drojok saking Pak Abel Indalu. Pak Guru Cakno, Pak Tun Kademen ya, Pak Kasambangan Podo, Mas Pur RRI Bravo. Surya sisih metan padang sesulae rembulane wis dadari anu roti senenge ngati ngawang ning paran pradesan padha sanca ana warung kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cikir dik iya mas nanging bisa gawe padang pikir oh iya yen ora ngombe sak sore watone wa iklan hari kopi cewek misuwur enake mas karo turu semua tenaga enak tapi lunyu ada mari udan ugelan aklake maton sekreta anggawe maram ning ati ayo kanca ayo munjuk kopi jahe ayo Bapak ati bareng kok dulur kaya yen penak ora tak belekne ora tau udan bojomu sesuk tak siliye ora apa-apa kan ganti-gantikno yen penak ora tak belekne oleh Ros tapi cukup gadekno gak bojomu sesuk tak siliye aduh Dek aduh mas kebreset yen penak ora tak belekne asa jajal mong semi gue yen penak ora tak belekne
udah-udanan barang. Yen penak ora tak belekne. Piye Mas Ego? Karo Tak Mary. Kanggo selawase bojomu sesuk tak gawone Akhir ganti-gadekno gawanen. Aku mau nebus to, Mas. yen penak ora tak belekne Malang germo itu silir. tak jejal mong setino wae yen penak ora